Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa ikhlasan qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. بالسند المتصل إلى الإمام ابن أبي جمرة إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى إلى سيدنا ابن عباس رضي الله عنه قال فقالوا يا رسول الله faqalu mongko sami ngendikan sapa para sahabat, ya Rasulullah, oh Rasulullah, inna saat temene kita la nastati'u iku ora iso sapa kita, ora mampu sapa kita anak tiya ing sowan sapa kita ka ing panjenengan, anak tiya ing yen to sowan sapa kita ka ing panjenengan illa fi syahri kejaba ing dalem wulan, illa fi syahri kejaba ing dalem wulan al-harami kang mulya, ku tetep ing dalem antaran kita wa bainakalan ing dalem antaran panjenengan. Hadzal hayyu utawi iki dalan min kuffari mudara saking pira-pira wong kafire mudar, suku ning kono nama suku. Famur mongko mugi perintah panjenengan na ing kita fi amrin kelawan suci perkara faslin kang pasti sing misah, qaulul fasl, ya pemisah antara napa jenenge kebenaran dan kesalahan, kebatilan. Fi amrin kelawan perkara faslin kang misah, ya apa amr tuh biru kang maringi kabar sapa kita bihi kelawan amrin man ing wong waro ana kang tetep ing dalem mburine kita, bihi kelawan amr wana khululan masuk sapa kita bihi kelawan amr al jannata ing swarga, wasaalu lan padha takok sapa wong-wong hu ing Kanjeng Nabi, ya, anil asyribati saking pira-pira ombenan. Wasaalulan padha takok sapa wong-wong ya hu ing Kanjeng Nabi anil asyribati saking pira-pira ngombenan. Fa amara mongko merintah sapa Kanjeng Nabi hu ing wong-wong para sahabat sing sowan niku bi arba'in kelawan papat perkara wanahahum wanahalan nglarang sapa Kanjeng Nabi hum ing wong-wong an arba'in saking papat perkara. Ya, jadi iki nerusno sing yang kok lanjutane kok nerusno sing ndek winginane nggih. Ndek winginane diceritakaken dening sahabat Abdullah bin Abbas. Nah, ana sahabat kok kawitane Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Ibnu Amrin, jenenge sapa? Abdullah, jenenge sapa? Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Umar. Dan diceritakan sahabat Abdullah bin Abbas pilih ndek mbiyen ana utusan saka Abdul Qais, nggih. Ya kabilah Abdul Qais mara teng Kanjeng Nabi terus baru ditangleti iki saking pundi? Ya saking Rabi'ah, ya suku Rabi'ah. Terus disambut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan marhaban bil qaumi au bil wafdi, ya selamat datang ahlan wa sahlan. Ya, marhaban itu artinya ya jembar, ya tempat iki jembar kanggo sampean, ati iki jembar kanggo sampean, ya dalam keadaan tidak terhinakan, dalam keadaan tidak menyesal, ya dimulyakno ambek Kanjeng Nabi tek mulyakno tamu niku luar biasa, ya. Terus badhe niku disebutke teng mriki akhirnya mereka sowan matur teng Kanjeng Nabi, mereka do sowan ya, do sowan ning Kanjeng Nabi akhirnya matur teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mature pripun ya Rasulullah, wahai utusan Gusti Allah. Kita niki tiyang adoh, kita niki tiyang tebih. Nggih. Kita tidak bisa datang ke panjenengan kecuali dalam bulan-bulan mulia.
Ya, Syahrul Haram niku bulan mulia. Maksudnya bulan mulia niku napa? Ya, bulan mulia atau Al-Ashhurul Hurum. Nggih. Ya dihitung ditulis ya. Bulan-bulan mulia atau Al-Ashhurul Hurum iku pertama Zulqa'dah ya. Iki secara berurutan ya. Zulqa'dah kaya ngene iki Zulqa'dah iki ya. Zulqa'dah terus Dzulhijjah ya bulan ngarep, terus badan niku Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, terus Muharram, badan niku Rajab. Nah, tiga niku berturut-turut ya. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram niku 3 bulan berturut-turut. Terus wonten malih Rajab. Rajab niki sadurunge Sya'ban, sadurunge Ramadan ya. Rajab, Sya'ban, Ramadan sadurunge. Lah niki jenenge apa? Ashhurul Hurum, Al-Ashhurul Hurum utawa bulan-bulan mulia. Bulan-bulan mulia. Lah ndok biyen niku wis dadi kebiasaan wong-wong ndok biyen nggih teng Arab niku nek pas wayah Al-Ashhurul Hurum, bulan-bulan mulia niki, apa mau bulan-bulan mulia? Zulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, ambekan Rajab ya. Bulan-bulan mulia niki wis dadi kesepakatane wong-wong Arab ndok biyen nek pas wayah bulan-bulan mulia iki prei tek perang ya, tek perang prei. Gak oleh nyerang nggih, gak oleh iku. Prei. Jadi ngurmati bulane iku mau. Nggih, gak oleh perang. Iki ya antarane wong muslim ambek wong kafir ya padha ngono sepakat. Pokoke bulan haram, bulan apa sing dimulyakno Al-Ashhurul Hurum niku mboten angsal napa? Mboten angsal perang. Ning kene disebutno nggih, ya Rasulullah, kita niki tiyang tebih. Ya, kita tiyang tebih mboten saged sowan panjenengan sewayah-wayah. Nggih. Sagete sowan namung pas teng bulan-bulan haram, bulan-bulan haram, bulan-bulan sing mulia. Nah, kenapa? Nggih, karena antara tempat kula dengan tempat jenengan niku wonten daerah, wonten kampung, nggih, ya wonten dalan sing ning kono iku penghunine adalah wong-wong kafir mudhor. Wong kafir napa mudhor. Sehingga iki kula nak saliyane bulan haram niki mboten saged sowan teng mriki, soalnya napa mesti dicegat. Mesti napa dicegat. Nah niki saged sowan teng jenengan namung bulan-bulan mulia tadi, soalnya napa iku kan damai kabeh. Jadi ora oleh ana perang, gak oleh ana nyerang, niku kados ngoten Kanjeng Nabi. Iki tebih niki mboten saged sowan teng panjenengan sewayah-wayah. Lah niki kula kita sak rombongan nyuwun nasihate saking panjenengan ya, iku ngoten. Famurna bi amrin faslin nukhbiru bihi mawara'ana. Ya Rasulullah, jenengan perintahke kita nggih dengan suatu perkara sing faslin, sing pemisah antara kebenaran dan keburukan, perkara sing jelas, sing pasti, yang mana kita bisa memberitahu orang-orang yang mboten saged sowan teng mriki. Wong-wong sing napa tiang-tiang kampung ngen kula mriku sing mboten saged derek sowan teng mriki. Niku kathah teng kampung kula sing masuk Islam, yang Islam itu banyak, tapi do mboten saged sowan. Lah niki sing saged sowan namung utusan-utusan niki. Nah, jenengan perintahke ya, suatu perintah, suatu perkara sing kita bisa ngasih tahu orang-orang yang ada di belakang kita. Nggih, wong-wong sing mboten saged sowan mriki. Terus wa nadkhulu bil jannah. Lah jenengan perintahke sesuatu yang bisa kita tularkan kepada orang-orang dan bisa masuk swarga kita. Enak mboten? Hah? Ya, jadi perintahnya Kanjeng Nabi gampang iku. Jadi sampean kok iso nglakoni perkara-perkara iki, maka ya insyaallah masuk swarga. Ya, selain itu para sahabat sangka Abdul Qais tadi niki do tanglet teng Kanjeng Nabi tentang jenis-jenis minuman. Minuman niki oleh apa boten, apa pripun lah ya, jenis-jenis minuman. Maka Kanjeng Nabi Muhammad SAW akhirnya merintahkan 4 perkara
dan melarang 4 perkara. Napa mawon? Amara perintah sapa Kanjeng Nabi hum ing ya wafd Abdul Qais. Ya hum ing apa jenenge utusane Abdi Qais ya bil imani kelawan iman, kelawan percaya billahi kelawan Gusti Allah wahdahu ya apa hale suci Gusti Allah, hanya iman kepada Gusti Allah. Jadi ora ana pangeran saliyane Gusti Allah. Qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi atadruna apa ta padha ngertos panjenengan apa ta padha ngerti sapa sira kabeh iku apa ing iku apa al iman utawi iman billahi kelawan Gusti Allah wahdahu hale sucine Allah. Qalu mongko padha ngucap sapa para sahabat Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu utawi Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah a'lamu iku luwih ngerti. Lah niki ya sadurunge iki penjelasane besok lengkap nggih. Jadi ya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karena dimintai untuk menasihati para sahabat tadi, akhirnya Kanjeng Nabi niki memerintahkan 4 perkara dan melarang 4 perkara. Perkara yang pertama yang diperintahke dening Kanjeng Nabi memerintahkan sahabat-sahabat niku untuk iman kepada Allah, hanya kepada Allah. Maksudnya iman hanya kepada Allah niku ya bahwa tidak ada Tuhan kecuali namung Gusti Allah. Ya, tidak ada Tuhan kecuali namung hanya Gusti Allah ya. Nah, sing dijare wong iki Tuhan ini. Nah, iku kabeh gak berhak disembah. Gak layak disembah. Sing layak disembah hanya sinten Gusti Allah ya, zat sing maha kuwasa, zat sing maha kersa. Lah niku Kanjeng Nabi merintah tak perintah iman kepada Allah. Hanya kepada Allah. Maksudnya hanya kepada Allah iku mau. Enggak ada Tuhan kecuali namung Gusti Allah. Bukan berarti kok berarti gak oleh iman ning Kanjeng Nabi, gak oleh iman kitab-kitab Gusti Allah, gak oleh iman ning malaikate Gusti Allah. Mboten kados ngoten maksude, nggih. Maksude niku iman hanya kepada Allah niku pripun? Yaitu tiada Tuhan sing berhak disembah kecuali namung Gusti Allah. Ya. Nah, nanti konsekuensinya nak iman kepada Gusti Allah, ya mau tidak mau harus iman kepada sinten rasul-rasul Gusti Allah. Nggih, iman kepada malaikat Gusti Allah, iman kepada ya kitab-kitab Gusti Allah. Terus iman kepada qada dan qadar, iman kepada hari akhir. Totale kabeh pira rukun iman? Ada 6. Iman kepada Allah, kepada malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada rasulnya, terus kepada hari akhir, kepada qada dan qadar. 6 totale nggih. Terus badhe niku Kanjeng Nabi tanglet nang sahabat iku. Atadruna mal imanu billahi wahda. Apa do ngerti awakmu? Ya, iman kepada Allah iku apa? Jadi para sahabat ditakoni iman kepada Allah iku apa? Ya janjane gampang mboten. Iman nggih nyembah ning Gusti Allah. Nggih. Janjane ya sudah ngertos, para sahabat iki sudah ngertos. Tapi para sahabat niku selalu punya adab di hadapane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, meskipun para sahabat ngerti, nggih, seringkali nek para sahabat iku ditakoni ambek Kanjeng Nabi, "Do ngertos iki ta mboten?" Ya, para sahabat ora jawab, "Nggih, ngertos." Iku adalah ngeten mboten. Nggih, ya meskipun ada juga yang kayak ngono kuwi, tapi kathah para sahabat niki do yang nglampahi adab teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabane pripun? Ketika disangleti Kanjeng Nabi, do ngerti iman apa ora sampean? Para sahabat niki Allahu wa rasuluhu a'lam. Gusti Allah dan rasulnya ya inggih menika panjenengan ingkang langkung ngertos. Ingkang napa langkung? Nah niki jawaban yang adab sekali. Nggih. Ya, jadi tidak memperlihatkan di hadapan Kanjeng Nabi nek aku ngerti, tidak memperlihatkan di hadapan Kanjeng Nabi nek ngerti, tidak sok tahu ning ngarepe Kanjeng. Terus nggih, nggih,
Iku jawaban kados ngoten niku supaya napa? Supaya angsal faidah kathah saking Kanjeng Nabi. Akhirnya nak tiyang jawab Gusti Allah lan Rasule sing ngertos. Ngoten kan akhirnya Kanjeng Nabi jelasno nggih. Tapi nek jawab nggih kula ngertos. Nah, kaya ngoten niku kok Kanjeng Nabi ra jelaske. Nggih. Nah, niki ben napa angsal faidah kathah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih ngoten harusnya nggih santri terhadap guru nggih nek ditaklet-takleti ya niku nggih harusnya punya adab. Ya di antarane adabe napa? Misalkan nggih takleti, kowe ngene iki apa iki nderekaken panjenengan sak kersane panjenengan. Ya dikasih pilihan ora milih dhewe. Tapi napa? Nderek pilihane guru. Nah, pengen iki apa iki kamu nderekaken pilihane panjenengan. Niku di antara napa jenenge adabe murid di hadapan guru kados ngoten. Ya, dikasih pilihan wis manut pilihane sang guru. Ya. Lah kita ya nek wis duwe guru sing bener-bener guru murabi, guru yang bisa ya nuntun sampai neng akhirat, yes, bisa mungkin kita ndak punya keinginan kecuali keinginan iki cocok kabeh keinginane guru. Cocok kabeh napa keinginan guru. Kayak ada biyen sahabat-sahabat kata semoten. Pengen iki apa iki nderekaken Kanjeng Nabi. Nah, wis duwe guru sing kaya ngoten niku sing saged nuntun sampean ning Gusti Allah niku ngoten. Nggih, bisa mungkin kita meleburkan keinginan kita di hadapan keinginan sang guru. Nderekke napa sing didhawuhke sang guru. Nggih. Niku ngoten. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.